3 Waranggono badhe kula aturaken jumeneng sedaya kemawon setunggal lagu penutup dumateng Gustipun dumateng keluarga besar panjenengan Bapak Sulianto dalah Ibu Liana ingkang kalau tenan dalem menika nata akan putra ingkang kinasih ingkang menika Mas Di Adik Muhammad Nopal Aska Rafasya wonten tebang pamungkas ingkang kalau tenan menika wonten Pulau Layar wis Thank you.
Cukup sepanten sing badhe kula aturaken mbok bilih wonten klinta-klintunipun saking atur kawula saking lelakon sing boten pas kiwon Agni Samudra pangapunten. Kusipun dumateng panjenengan Bapa Sulianto dalah Ibu Liana Eka AP ingkang kalau dalem-dalem kula netakaken putra ingkang kinasih Adik Muhammad Naufal Aska Rafasa. Mugi dadi anak ingkang midunani tumrape nusa bangsa lan agama. Matur gunungi panuwun dumateng panjenengan Bapa Babin Sang Babin Kamtibnas ingkang kalau dalem-dalem maring izin. Jingga dalem punika saged mengempal setunggal kinatan ingkang gunungan sore panjenengan Bapa Sulianto. Kula untuk diri mbok bilih wonten kelintang kitu nyuwun Agni Samudra pangapunten. Wabila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.